nyambut gawe turu piye? Dangdung tak tak dangdung tak tak tuk dang. Dangdung tak tak. Oh, Bang. Kok kaya iso refleks to, Mas? Lho, krungu apa nek dijogeti? Kula niku ngoten niku. Ning ancene ya mengkis-mengkis tenan. Ora ngajar cah-cah. Nek padha lek dhek padha etane tak garap tenan. Pok, Lho, lha kuwi wong-wong kuwi dangdung tak tak lambemu ki meneng ta? Aku lek nek omongan kendang ngono wis kudu joget ae. Iki ning kene iki acarane apa ki diomong. Gak ngerti aku mengkis-mengkis. menengo. Iya iya, sepurane. Apa? Dolen mari kendangmu. Ngajar. Iya. Nun sewu lho, beli. Jumeneng to, Mas? Oh, nggih. Mboten napa nggih? Nggih, mboten napa bebas mawon ngoten iki. Kita gak ngerti iki cah-cah iki. Ngapa? Dagelane teko ndi iki gak ngerti. Wis ngerti lho, Cil. Lho, Iso apa to Banyuwangi iki? lho piye to lho, kowe pengen tak santet apa piye? Sontak santet. Lho, lah ngomong ki sing apik. Wes. Wah. Dari sapa to iki ketuane iki? Ngomong ki sing apik melok apa? Wayang. Lah iya, sastra iki dijaga. Oh nggih, Pak. Ora kaya iru-iru tetet iki. Sastra tingkah laku salah bawa ya, Dek. Nggih, ngerti kowe. Roh. Nilakaken Wes. Isin aku susu iki. tangdung. Ngomong sastra kok. Nilakaken gung panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kados pundi, Mas Kuntet? Katuran bekti kula kunjuk wonten ngarsa dalem. Mas. Dening kula sampun dipun rawuhaken nderek ringgit purwa dhateng jenengan. Matur nembah nuwun. Nggih, sami-sami. Sampun dipun paringi lantaran rezeki ingkang agung. Nggih. Ingkang barokah. Nggih. Ngaliya to ku sing ditanggapi. Iki toprak asli, Cil. Toprak ora ngono kuwi. Kowe iki ngawur. Isamu ki apa? Lho, kene iki toprak nggone apa ki lodruk nggone ngawur. Ngalih lak toprak ngene lho. Nuwun para pamirsa. Nyapa ketoprak MC kuwi? Lah nggih di MC-ne riyen terus akeh teng toprak. Oh iya. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun. Piye? Yo tak tumpuk. Kuwi sapa iki? Dadi apa kowe? Lho, aku damar wulan. Lho aku dadi damar wulan lho, rol aku ki mesti. Rol. Lho apa kaya awakmu nuwun sewu wong etanan iki wong dhuwur. Kok iso wong dhuwur? Banyuwangi niku terkenal Alas Purwa, nggih to Bli Mbok? Ya. Wong dhuwur. Lho, Alas Purwa terkenal. Purwa ki tegese apa kowe? Purwa. Purwa ki wiwitan. Oh. Dadi wong Banyuwangi ki wong sing pertama kali. Dagelan pertama kali sing lucu ki mung aku tok iki. Beh, dadi Dhuwur ilmu awakmu ki ya sering ning Purwa barang. Lho, ya teko kono to kuwi Alas Blegedu kok. Beh, layak rupamu malah kaya banteng, Cil. Ya generak mbokmu ya. Kok iso banteng-bantengne kancane lho, nuwun sewu lak bab perkara utek. Utekmu karo utekku ki wis beda. Subhanallah, astagfirullahaladzim, Cil. Lek piye to Mas? Delok kahanan kowe iki, Cil. Lek piye to Mas? Kowe iki lek wis cerdas wis pinter-pinter. Lho ora ngonone, aku ki wong ngerti. Apa-apa ki lak kudu ngerti, aja mung jogetan tok. Ya terus. Ya salam sing apik, awake dhewe ditekakne. Ngerti to ya? Wong Jawa iki kudu nglunggahi Jawane. Nggih, Bli Mbok. Duwe jiwa Jawa kang kajawi, Cil. Ya ngerti. Ngerti kowe? Roh. Ring kene iki ditekakne. Iya yang kene iki ya bekas urkas palapal. Iya. Salam ki sing apik. Ngerti tat, wah aku wong etanan. Ngerti hajate apa, ki kudu ngerti. 17 Agustus. Lah, Lah nggih to Bli Mbok? Nggih, 17-an. nderek dalang sapa ki kudu ngerti. Kangko. Lah, Pak Kangko. Nah, kudu Pak ngerti. Kangko gendut. Iya. Ngerti. Ro. Bapak camate sapa iki kudu ngerti. Wis salaman nyok. Iya. Iki siaran langsung Jodi Pati. Kowe kok susu tak pepres tenan lambemu susu. Lah aku ngomong iki lho kapan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya di sini banyak-banyak mengucapkan terima kasih dan tak lupa saya mengucapkan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebab pada malam hari ini saya jauh-jauh dari Banyuwangi, udah didatangkan di sini dan tak lupa saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari sana dan dari sini kita tak lupa mengucapkan Assalamualaikum. Bolak balik ngalio. Iya ya, Lek. Contohnya Mas. Subhanallah, Cil. Ngisin aku. Lah wis apa? Tuwek ngerti tuwek, nom yo ngerti nom. Iya, Lek. Wah, repot musuh bakul cilok sitok iki. Ngomongan wangel. Menengo lambim. Iya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Lah gila apik enek amak bakdune iki apik. Oh iya. Alhamdulillah Enak. wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Loh, kok ping pindho? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amma ba'du. Loh, ping telu rek. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa Ama ba'du. Malah kamu ping papat lho. Kowe iki ra ngerti aku to, Dat. Isino kowe iki gandeng aku kowe kudu isin. apa kepinteranmu? Lho, nuwun sewu Bu Limbo. Kula niku pun melampah-melampah se-Jawa Timur kalih Pak Dekarwo. Weh. Pak Gubernur. Bapak Gubernur Provinsi Jawa Timur. Cedak ya. Cedek banget. Nah aku ki lah gantol terus. Ngono lho. Dadi aku kon ngubeng-ubeng se-Jawa Timur ki memberantas kemiskinan yang ada di Provinsi Jawa Timur. Tugas penting, Sil. Tugas penting, Iya. amanah. Amanah. Paham ora kowe? Iya. Ah, gak nutut tak pikiranmu. Kuwi tenan, Ret. Aku kan mubeng-mubeng Amanah. memberantas kemiskinan. Carane piye takono percil. Pemberantas kemiskinan. Iya. Carane piye, Cil? Carane sering ngombe jamu. Weh, lagi. Oh, jadi memberantas kemiskinan dengan lantaran minum jamu. Ngombe jamu, kuwi jamune ditulis ning bukune Percil Mencari Bakat. Kuwi piye? Percil mencari bakat. Enek kuwi Iya, enek. bener-bener. Ning kita enek pokoke. Jamune Jamune. piye? Jamune menika pengen ndang akeh duwite ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamune Tolak melarat sida sugih. ramuane apa ae? Ramuane jenengan tulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal menika cem-ceman godhong ngirit. Nggih. Siji. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Iya. Ya bener. Paham ora? Ya, sing nomor telu. Nomor telu sak cuwil kembang cetil. No. Sing nomor papat, Cing. Papat kuwi gagange gagang delap. Kuwi kudu dipangan. Jamu iki ning ndi mesti Ana enek. efek samping. Lah, efek sampingan. Nggih, iki nggih wonten efek sampinge. Apa efek sampingan? Digething tangga. Iki karo tangga iki ra akor belas saiki. Kowe iki ra ngerti kahanan nganjuk daerah Lengkong iki ra ngerti awak. Lho, lha ngopo ta? Banyak kemajuan, Cil. Lho, kemajuane piye? Piye to awakmu iki banyak kemajuan ora enek wong melarat kene lho. Petani kene iki sugih-sugih lho. Lho, napa nggih Bu Limbo? Oke. Oh, sugih-sugih. Sugih. Takono kuntek. Ngerti apa iki? Kuwi Iya. godhong. Maksude wite apa kuwi? Pelem, Lah, pelem. Iki ra kanggon. Lho, diganti nanas. Wiwit lho, ora Lho, lah ngono. piye to kowe iki kok ngomong? Wiwitan iki ora kanggo. Heeh. Pelem kejut karo pelem sengir iki ora kanggo. Ora Ning payu. daerah Nganjuk, ora payu. Lah, kok Ternyata petani kita itu petani di Nganjuk sini Heeh. Lengkong. Lengkong, daerah cerdas, Lengkong cerdas. cerdas. Ya terus. Antarane pelem kejut karo pelem sengir disetek. Dadekne sitok. Kawin silang. Iya. Kuwi dadi apa? Dadi sitok. Dadine Dadi pelem mana lagi? wah, Wah, ekspor Cil. lho kuwi. Spanyol, Hmm. Brasil, Hmm. Jerman, Wah, ndek ngene. Inggris. Walah, Belanda musuh Brasil ndek ngene apik ndek ngene tenan kuwi. Iki jane kowe iki ngrembug pelem apa bal-balan? Pelem nyatane pelem kok. Kuwi pelem perkawinan. Apa Cil. Banyuwangi? Banyuwangi mau kalah. Lho nuwun sewu lek nggen aku apik tenan. Kowe rong macem sak Iya, jenis. iya. Aku 3 macem berbeda jenis. Ora Tak kawin silang tak dadekne sitok. ora lumrah. Iki lumrah. Siji, Iya. klopo, loro telo, telu gedang. Kelopo. Telo gedang. Dadine apa? Kolak to goblok kuwi. Nyapa mbok pikir kuwi dipangan bengi lak panas enak goblok. Ora ditambah kacang aja sisan. Lho, lha nggih jenengan setek kacang ijo nek ngoten. Kowe lak ngomong ya repot kowe iki Nyapa?
kaya wong pinter-pinter ae kowe iki ya anake. Cil, aja kaya ngono kowe. Lah piye to? Aja kaya ngono, elek-elok kuntet ki cah pondok, Cil. Weh. Pondok endi, Mas? Loh, mriko teng daerah Jember, Jember. Kencong. Aku ki Gus Isam Syafaat Blok Kakung Banyuwangi. Aku yang mondok, Cil. Aku mlebu metu pondok, Tet. Pirang tahun kuwi? 3 tahun ini mlebu metu. Setahun ning Gus Isam. Lirboyo. Kediri. Jombang Tebu Ireng. mlebu metu. Wis. Iki tugasnya apa, Cil? Bakul gambar. Jadi mlebu metu. Lho tapi yo karo mondok. Mondok wis pinter awakmu. Ya pinter ta, Tet. Wah, Ngake dhewe pondokan. Aja kaya ngono. Wong pondok ki angel apa maneh buka kitab. Astagfirullahaladzim. Apa Jan, iso bocah pondok iki tenan. rumahsaku ngene ngomah bakul kacang lho iki jane. Subhanallah, Cil. Lha piye ta Mas iki? Bismillahirrahmanirrahim. Lah iki lek cah pondok tenan iki. Oh iya, iki. Astagfirullahaladzim. Roh tet asu iki. Nek ngomong bulan balani ngono ane terus sakne iki lho piye? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Artine. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sekabeh manungsa sing diciptak ning donya sing duweni kebahagiaan. Rahmat itu kebahagiaan. Harus bisa berbagi bagi seluruh alam. Kodening Pak Camat contone, duweni kebahagiaan, duweni kenikmatan, berbagi karo rakyate. Daerah Lengkong ini. Pondok tenan jebule. Ya sepurane lho Mas. Aku kelaru Mas. Subhanallah. Ya roh rasa mbok baleni ngono ane iki lho. Roh aku. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Innama bu'istu li'utamima makarimal akhlak. Innama bu'istu li'utamima makarimal akhlak. Berceli ngerti ora artine? Ngerti we? Akeh iki krungu aku. Semua manusia yang diciptakan di dunia harus bisa menyempurnakan akhlak budi lan pekerti. Akhlak kelawan lesan, akhlak kelawan gerak, akhlak kelawan sifat. Fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati. Mukaram ta, Dat? Sak gedening munggah muduning napas ilinga sira marang ingsun. Aja mung salat tok kowe iling marang Gusti Allah, Cil. Iya, Mas. Iki abot. Iya, Pak. Salat wajib ning lebih wajib meneh ya enak, Cil. Apa? Rukun. Oh, berarti Salat toto bathukmu sampai ireng ning ora rukun karo tangga tanggane. Percuma ngono. Padha karo olahraga tok. Iya. Weh, enek pahalane. Jan. Dhuwur ilmune kuntet bengi iki jebule. Alah aku perkara aku. Ngerti kowe? Roh. Kanggo kuntet salat itu nomor loro, Cil. Kowe iki piye to? Salat nomor 2. Lah sing pertama berarti apa? Lha percaya kowe, ning dinti para ulama iki salat nomor loro kowe. Ngerti kowe? Rukun Islam ono piro? Ono 5. Loh, nomor 1, Syahadat, nomor loro. salat. Ya wis. Oh iya, Ding. Aku nyapo takok barang Mula apa-apae gumantung kumpulane, Cik. Kaya goblok aku sih. Ngono ya. Nggih, Bu Limbuk. Nyelot meletik sirahe iki, Susi. Astagfirullah. Roh, bulan baleni ae. Kamu astagfirullah tok ae. Sambat ngene karo kowe ngene iki. Iya, Mas Kuntet. Wong pinter. Iya, Mas. Andanono Mas Kuntet kuwi. Kumpul karo kiai ngerti agama. Ngerti kowe? Nek kowe pengin pinter, kumpulo Pak Guru. Pak Guru Nek dosen. kowe pengen dadi ulama, kumpulo Bapak Yai. Ya, nek kowe kepengin dadi camat, kumpulo Pak Camat. Nggih, Mas. Nggih. Ngerti kowe? Iya, roh. Nek pengin irunge mekrok, kumpulo Percil, ngono lho. Nak pengen gak dhuwur kumpul awakmu. Nguyo cendhek lho nek kancane. Cah pondok, Ya, sepurane, Tet. pinter-pinter. Ya sepurane Tet sepisan kitok lho njaluk sepuro mosok ora mbok sepurane. Ya Tet ya. Tak ambung tenan wis. Aku wis ya Tet, Awakmu ki tuwek aku, Cil. tuwek aku piye? Ya tuwek aku to. Kok iso ngomong tuwek aku lho? Kelahiranmu tahun piro? 75. Aku lho 85. Iki bocah iki piye to? 75 karo 85 kan ndi? Ya 85. Lho berarti tuwek aku karo awakmu. Jane yo goblok jane ngono jane. Lah goblok nek aku. Ora Pak, sepurane Pak ya. Iki ya sepurane aku njaluk sepuro ning sampean. Ya iki nderekne Bu Limbuk lho, aja sok nesu lho. Lah iya. Wong urip ning donya iki aja pati nesu. Ngerti kowe? Aja karepe dhewe. Ya. Kowe nek kowe nyoto pondok tenan, wong pondok tak takoni. Apa? Nuwun sewu yo Limbuk. Nyuwun rokok ibu. Oh Iki iya. piye to kowe iki? Oleh. Piro? Setunggal. Ngomong kaya-kaya oleh kok nyilih rokok.
Lho sanepan kok. Oh, ngoten. Kowe nek nyoto wong pondok 3 tahun Lirboyo, Banyuwangi kencong. Aku mung dolan tok kuwi. Dolan. Nah, kowe tak takon. Iki apa? Dang goreng. Wah, kuntat kok goblokne. Jane mripatmu bliro apa piye? Ya genah rokok takokne lho iki ya ana. Rok ki nek tegese, Cil. Tegese dicecek ning asbak. Kuwi teges. Maksudnya nek maksude. Nah, ngomong maksud. Rokok. Ngerti kuwi rokok? Apa? Ro kuwi rasa. Oh. Ilmu rasa iku jujur, Cil. Rasa iku jujur padha karo ning TV. Ini sedap, rasa tak pernah bohong. Jangan lupa makanan apa saja minumnya teh botol sosro kuwi lho. Ya roh aku jan kuwi. Rokok. Ro kuwi rasa. Nek disedot metu rasane. Ngerti kowe? Oh iya iya. Ro kuwi rokok, rasa. Kok lah kok takon iki. Lho ki piye iki rokok. Sing ngarani mie iki lho sapa? Ro kuwi rasa. Koke iki lho apa? Kok takon meneh iki jene Kuntati piye? Krungu apa ora lho? Yulimbuk lho ngerti. Nyuwun sewu Yulimbuk. Nggih. Menika rokok. Roh nika rasa. Ngerti, Cel. Yulimbuk ngerti. Wis tak tutuk lho ke banter-banter. Cangik ngerti. Oh. Rasa. Koke iki lho sing tak takon. Kok takon neh kowe iki? Jene ngerti apa ora? Pondokan. Rone iki rasa. Rasa. Koke iki lho apa? Takon neh kowe iki. Ngene lho, Tet. Iki kan rokok. Iya. Rone rasa. Koke diguak rasa rokok bareng-bareng. Iki rokoke sapa? Lho iya, Ding. Balekno. Oh direkok kono. Nuwun sewu, Bu Limbuk. Aku mau kalah. Sampeyan maca Al-Qur'an. Dasarane teko apa? Teko ning Iqra. Iqra ki aku alif ba tak sak pitunggalane tak terjemahkan dalam hatiku sendiri. Wah, aja ngawur. Iki mau kalah tenan iki. Wah, iki ketane ilmune iki. Ojo kalah pirang-pirang mau isen percaya kalah karo Kuntet. Aku isen nek kene sampe kalah aku ora ditanggap neh no. Ngono saiki. Aja ngawur iki akeh ulama, Cil. Roh aku. Alif ba tak sak pitunggalane tak terjemahkan dalam hatiku sendiri. Ben luweh mantep. Kuwi tenan, Cil. Takono le. Alif. Alif itu A itu Allah, lip itu tangga. Tegese tangga? Tangga ki, lip ki tangga ki munggah ning dhuwur karo mudhun mengisor. Oh, lurus tangga ya? Iya. Allah lip itu tangga. Itu lip itu tangga lurus ke atas dan ke bawah. Artine awake dhewe lak madhep marang Gusti Allah kudu lurus ke atas. Hablul minallah, ke bawah hablul minannas. Jeru iki lak karo awakmu aja nih. Ya tenan iki. Tidak usah tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Tidak usah. Enggak perlu, Pak. Ngekek iya kek tak. Ibune awakmu hebat ya. Hebat apa rokok iku ora nek apa-apane karo iki mang. Ya, jeru iki. Kuwi alif. Allah lip tangga. Iya iya. Nek menghadap Gusti Allah kudu lurus kene dening tangga. Ke atas hablum minallah, ke bawah hablum minannas. Iya iya iya. Jeru iki saiki alif ba. Ba itu adalah wadah. Bak ning ndi ya wadah? Aku ya ero. Jane bocah piye to iki? Bak ki wadah ning ya ero aku lho. Nuwun sewu belum bak itu juga wadah. Artine agama itu juga wadah. Awake dhewe lak nyemplung ning wadah kuwi aja nganti owah teko wadahe dhewe-dhewe. Abot iki. Gak ngerti kowe lak abot lho cengel cenut sampe ngrasakne abot e pikiran. Semua iki tibane pinter ya. Rokok. Yo yo yo. Jan nenteng ilmu rokok iki. Alif ba tak sak. Alif ba tak. Alif ba tak. Tak akan sulit kamu memperdalami agama Islam kalau kamu yakin, kalau kamu suka. Ya ya ya. Keyakinan ini penting. Yakin. Ya ya jeli ya. Iki lho delok tanganku ini lho ini. Kayak keder. Alif ba tak sak. Sak. Aja mikir sakmu dhewe, pikiran saya wong liya. Sedekah kuwi penting. Lah iki lho. Oh. Sedekah. Iya iya, sedekah iki. Amal jariah niku penting, nggih to? Iya, sedekah iku ora roboh bakale kokoh. Lho, iki lho. Yatim piatu, janda-janda tua. Tua. Lho nuwun sewu gak pamer aku. Awakmu sering sedekah. Lho iya iya no. Isu wong mara ning omah tak kei TV. Isu, Cil. TV tak lungne. Umpama sore. Sore tak kei kulkas. Ora pamer aku le. Elok men. Kene kulkas karo TV ki jek kena dinggo. Ora kena wong kerduse tak kene. Tapi lak sedekah ki wong ikhlas. Oh iya iya. Masa sithik sing penting ikhlas. Iya ngekekno akeh lak gak ikhlas ya percuma. Iya iya. Abot nanti kita cengel cenut-cenut lah mikir nang ngene. Alif ba tak sak jim. Jim, awakmu nglakoni salat 5 waktu ora bakal jimpe malah bakal sehat.
Salat ki padha karo olahraga. Olahraga, syariate olahraga. Syariate olahraga. Hakikat itu muju marang Gusti Allah. Ngerti lho jane awakmu. Ya sing ngene iki lho ilmu kuwi jane. Tak tokne tenan ya ngene iki jane kemampuan aku. Alif batak sak jim hak. Hak itu adalah yakin. Sekali Islam tetap Islam, kamu harus yakin. Beda karo rokok moyo. Lah rokok ya nang apa nih? Alif batak sak jim hak. Kok takok terus kowe. Kancane iki lho mumet goblok. Rokok. Takon. Mas Kundati gething. Ngono kok mbok takoni terus lho uteke kancane iki lho kedul-kedul. Kok emang samu ngerti wong pinter-pinter. Iki ning kene iki ora mung sembarang sing rawuh ki ora sembarangan. Wis ngerti. Pak Bupati mangke Bapak Bupati. Iki mangane iki mau lak Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek wis nge-SMS aku. Oh, apa napa iya? Loh, kanggo pemuda-pemuda kene ngaten lho Limbuk wonten pesen niku lho. Pesen apa, Mas? Saking Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek, pesen kangge pemuda dan pemudi khususnya Kecamatan Lengkong. Dalam hal ojo nganti terjerumus narkoba dan narkotika. betul gitu. Generasi penerus bangsa iki penting, Cil. Iya, awake dhewe cah nom-noman. Kokoh. Loh, Pondasi itu dari pemuda. Iya no, lak pondasine roboh, kuwi iso munggahi ya ora mungkin penak. Ojo nganti terjerumus. Awakmu kok ngomong narkoba narkotika roh, tegese narkotika iki apa? Loh, obat. Lah obat yo ngerti lah kabeh iki obat. Asal mulane narkotika kon ndi apa roh? Urung roh. Kok nganjuk. Kok iso kowe lho, Lah Cil? diomongi kok. Berarti nuduh wong nganjuk kowe. Lah ya ora ngono ceritane iki roh pengen roh. Asal mula jenenge narkotika. Narkotika. Iki kok nganjuk. Narko ki cah lengkong. Oh. Tikang. Tika kuwi arek terminal dalan ning Guyangan. Ngono lho. Ta prapatan kae kok iso dadi narkotika? Rabi wis oleh 10 tahun dijenenge narkotika. Oh, dadi wis rabi wis. Rabi wis 10 tahun. Anak-anak sing nomor 1 ki lanang-lanang bulimbuk niku napa niku kembar. Jenenge sabu-sabu. Iya. Napa guyu tak? Lagi ngerti iki nek karo kok nganjuk iki lho. Kula aku guyu karo Yulimbuk. Sing nomor 1 kembar jenenge sabu-sabu. Ya. Sing nomor 2 ki wedok jenenge ekstasi wati. Lho. Enak watine, Mas. Ekstasi wati. Iya. Ekstasi Sing nomor 2. Sing nomor 3. Sing nomor 3 kuwi ngono Arjo. Arjo iki opo? Arak Jawa, tunggalane cah kuntul anggur merah nyupot. Enggak boleh itu miras santika. Roh aku kuwi tidak diperbolehkan. Ya nuwun sewu Bu Limbuk, kulane sebab kula niku apal, aku mbiyen ki bekase cah ngene mbiyen. Ya nganti saiki, Cil. Lho, lah mbiyen ngene saiki ya ngene. Alhamdulillah Yulimbuk percil sampun tobat. Sapa sing ngomong pindah galon luwih gedhi kok nglokoke apa enak. Glek apa enak. Siap. Rul. Lah ki opo neh iki. Wah, iki. Apa ta? Heh. Ini apa nih, Kon? Gak apa-apa, Pak. Heh. Oh iya, Ding. Iki jane koncone sapa ta, Dat? Wah, mojerene kontrake wong loro kok tambah 3. Cah nom-noman nek polahe koyo ngono iku ora kena dicontoh. Nggih, Pak. Nyapa ning kon? Rono lho. Mau jadi kon rene. Iki ganteng-ganteng kok stres ya. Kamu jadi kon rono kok pindah rono iki. Kok iso marah runtang-runtung cah loro kuwi lho. Kono lho, Cil. Ampun. Iki kono lho. Wah, piye ta iki? Kok iso marah loro-loro nek kene lho, Cil. Ya ampun. Tet. Bolokno bensin dibuang mari pecah. Kowe iki tak tuwapuk ning ndi lho nggone sing genah. Lho ngomong. Siap. Siapa? Wilujeng dalu, bocah. Wilujeng dalu, Mas. Anu rada rono lho. Puntat sing rada rono. Kene aduh. Kene akeh pitik lho. Disiapne kok iso malah polah iki lho. Nyun sewu niki radi telat. Oh, nggih. Niki wau nembe nglayat, nggih nyuwun pangapunten. Oh iya, ndak apa-apa, nggih. Anu nglayat sinten? Anu golek kula wau niku. Layat tok golek. Kula niku pelayat teladan. Weh. Dadi nek wong mati kula layati. Wong mati kula layati. Mbok kenal mbok ora? Nggih mboten, pokoke ora kenal kula layati. Nek ora enek nggih golek. Oh iya nek ya sesuk mbokmu diacok. Terus layat gini. Ora usah omong. Iya, Pak. Enek layat tok golek iku ya tumpuk. Siap. Lencang kanan.
kuntet geyeting aku. Roh aku lak nggon mau kalah tapi aja nunyu ngono ta. Ya ora mencang kanan iki lho. Ya ngene biyak tererang. Untung tuwek padha nome tak jerot tenan kowe. Kok malah tukaran iki. Sing alon-alon lencang kanan ya sing apik. Lah iki lho Pak, ndusel-ndusel lho Pak. Ruk, ruk. Istirahat di tempat. Ruk. Maju. Jalan. Jana. Sae nggih. Sae. Kados tiyang bibar sunat. Sae. Ora. Dadi komandan kurang cocok. Apa? Ngomong apa? Komandane glegeken. Yang jadi komandan siapa? Coba. Yang jadi komandan siapa? Sampean Pak. Saya. Bawan kudu manut komandan. Saya yang jadi komandan. Oh, alah. Kuwi jane komandan. Kene lho, Pak. Bebek. Apa kata saya? Ya, Pak. Barisan tidak boleh bicara. Iya Pak Karto. Bicara, Pak. Bicara Pak. Yang bicara siapa? Komandan. Siapa? Bicara. Tuh. Pak kon ngopo? Tidak boleh bicara. Lho ora genah belas lho. Kijane Iki omong yang apa komandan iki? Heh. Syuk. Pandangan ke depan. Nganju tu. Apa Pak? Apa, Pak? Itu barisan singkatan. Tangan maju satu. Tangan maju satu. Ya. Nek lu barisan kok Wes ben. Diam. Tidak boleh bicara. Nganju tu. Tangan maju satu. Jiding. apa, Pak? Jeriji duding. Nek sajil barisan ngene iki lho apa iki lho? Diam. Diam. Iya Pak, iya Pak. Kuwasare nang iki. Kapan ngene iki nek karo bos iki nak wani. Jemendel. Ngankuk ki. Barisan ngangkok kit lho. Apa Pak itu? Ngankuk ki tangan didekuk sedikit. Iya. Ciburung. Ganek manuk Pak kene Pak. Ini singkatan. Apa, Tidak Pak? boleh Bicoro. Dicor. Ciburung jeriji apa? melebu irung. Ah, opo? Dekit, dekit. Opo? Diudek sedikit-sedikit. Oh iya. Cidut. Apa? Jeriji ditutut. Cimut. Apa? Apa? Jeriji dimut. Sik to. Apa enek barisan kok iso sampe ngremut driji iki lho? Diam kamu. Diam kamu. Tidak kena kerasa balas. Iki Diam. komandan dineh. Wah, bos sing ngamuk iki. Siap. Hei. Jangan menoleh. Keduren gue. Pak, memang sudah tinggi, Pak. Disamakan. Tinggi. Pak, Kupilku sih. Tak ya. Wes. Ya, Mas. mulane aja kegeden iro. Syuk. Saya. Non sewu Bu Limbo. Iya. Apa pas aku gak iso bales? Diam kamu. Pas bongkotnya, Pak. Diam. Pokoknya. Disamakan. Anu, Pak, mohon izin, Pak. Tidak bisa. Anu mau ke belakang, Pak. Tidak bisa. Siap, Greg. Lencang depan. Hei. Tegak. Hei. Anu, mohon maaf, Bapak masuk angin. Masuk angin gimana? Kok gelegean, Pak? Tidak boleh bicara. Wah, tak giat nih pokoknya. Wong kok ya benteng. Temen. Lihat. Kebunku. Lihat baju. Oh iya. Bisa. Semua bisa. Bisa. Lihat celana. Ini, Pak. Bisa. Ya. Ah, lihat. Pas apa? Katanya suruh lihat celana, Pak. Iki ngono sewek goblok. Oh, ya maaf, Pak. Celana kamu sendiri ya. Lihat celana. Bisa, Oke? Pak. Ya, Bisa oke. semua. Lihat telinga. Telonen kayak. Oh, alah. Ngapain stroke kayak gue? Anu, nggak bisa, Pak. Oh, kamu cengoh semua. Coba kamu. Bisa, Pak. Seblek, terbegrek, tegablek. Coba peteram tuh kayak Komandannya. Ojo cepet-cepet. Siap. Dak. Lihat baju. Ini, Pak. Urung nih. Apik. Lihat celana. Hmm. Iya. Lihat cewek. Hmm.
lihat telinga. Iki, Pak. Ki telingane kancane iki lho. Lah sing ngarani gedang goreng ya sapa? Ya delon telingamu dhewe Sing kuwi. penting lak ya telinga. Telinga kancane oleh ya. Oh ngono kok baris berbaris ngalih nuwun sewu. Nggih, ini aku kudu manut ning aku. Buli, Mbok. Dalem. Pripun niki buli? Ada apa? Mboten napa wah ya kayak iki lho, dalang ngarepe geraji. Apa neh kowe? Apa neh? Apa neh? Piye? Kok Iki iso ya ora ngono. Olehmu polah pamer-pamer karo masyarakat Lengkong iki lho. Ora. Kowe ning kene iki tak sawang iki durung pateo terkenal. Lho, jeneng Percil iki ora patek terkenal. Lho, lah terus. Ki tak terawang tak delokno ning paranormalku. Jeneng Percil kuwi ora patek terkenal. Kok iso? Apa maneh kuntet. Ah, wis maleh. Sok mben ki nek awakmu wis gedhe ki ora mungkin dikenal wong. Lho, lah Soale nek sing jeneng sing bisa dikenal wong kuwi harus mengandung 5 suku kata. Weh, kok iso lho 5 suku kata iki piye? Contone pelawak sing wis kondang. Iya. Tukul Arwana 5 suku kata. kondang. Penyanyi Roma Irama. Iya. Presidennya terpilih Joko Widodo. 5 ya. Apa iku? Percil, kuntet. Lho, kuwi lah- apa? Lah awakmu barang kuwi. Aku sapa? Hengki. Raden Mas Hengki. Oh. Bisa seling Iya. Asmane Bu Cangik sapa? Kangko ya ora terkenal. Ki Dwijo Kangko. Wah, anek kine jebule. Ra nek ki papat jane. 5, Cil. Mulane awakmu ki ndang ganti jeneng. Lho diganti jeneng sapa kowe anek ya iki kok. Ya derup ngono lho. Drup dengkulmu, drup mbokku tak tutuk tenan kowe malah. Kok aja nak ngomong-ngomong keluarga kowe. Mosok mboke derup. Titenono kowe. Kowe engko iki mulih langsung ning Banyuwangi. Cukup mangan pecel. Wis. Gak neko-neko apa kowe aku. Kene iki Kowe nemen wis. kene iki ngibur masyarakat kene iki Mangan awake dhewe pecel. angel. Adu-adu awake dhewe teko Banyuwangi ditekakne rene. Iya, iya. Kok anu nuwun sewu mbok larase enteng pelok barang. Oh iya. Madhep endi? Madhep rono. Yo ngerti to. Paham awakmu ya? Paham. Yo paham aku peniti kok. Paham. Pelok barang. Ketokne ciri khas Banyuwangenan. Nggih, lak Banyuwangi niku nuwun sewu Hah? wonten sing anu napa bawa, Hah? wonten sing bengok-bengok. Oh ngono. Rene. Ya. Sebentar. Membiat mayon paman. Suarane kaya asulingan yo Tek. Asulingan piye to kowe? Iki lho Cil. Kok sulingan iki lho. Sing ngene iki lho. Potong Sulingan. Ora usah ngangge A. Aja mbokai A, lak mbokai A dadine ngene aku. Kleru dipotong iki. Baru potong 50 pokoke. Tekon ndi mang Suarane. suarane. Jane suaramu kok enak aja. Enak. Ra gelem nglatih macan ki nyaopo suarane kok enak. Lah penak nglatih macan. Iya. Mari dong. Berakot mbokmu. Terus nih. Gending belambiangan nyeram biai. Lambemu syukur jeplak iki. Pasno to ning Larase dipasne. Nuswantara Banyuwangi. Wah, iki nyapa to, Tek? Iki mbok ora usah Kembangan wis meneng kowe gandrung iki kudune meneng ngono. Kulon kenong wetan sekara. Iya. Ngono kuwi ya joketane. Kowe sing nembang. Ayo. Lor lan kidul alas sangka. Iya. Iki nyapa kok iso lewat tok iki? Wah, aku ya mung jajah tok. Malah maju. Hang keliwat, liwat. Belambiangan dolor. Wis lambemu lho. Ya min tuntilun. Wis dikek ngono kuwi. Belambiangan Aja takon seneng susah ngerti
Mahendra gumelaring Taman Sari Nusantara pelamjangan gumelaring Taman Sari Nusantara pelamjangan gumelaring Taman Sari Nusantara yang ke lapo doyong awak kula keloyong-loyong yang ke lapo doyong awak kula keloyong-loyong ulian andung ya remetuwa saben ulian saben taun sinare Candra Dewi alama kepilu patyang mendem jadung jangalan borong ulian andong ana patyang ana mendem alama tangise wong lanang gedung yang ke apa doyong awak kula keloyong-loyong yang ke apa doyong awak kula keloyong digawe dangdut sing cepet bulan andung-andung digawe dangdut bersama Nyung Palapa. Anu duduk ding Ijo Laras. Ulian andung ya remetuwa saben ulian saben taun sinare Candra Dewi alama kepilu padyang mendem jatuh jakalan ulian andung ana padyang ana mendem alama tangise wong lanang gedung yang ke lopo doyong awak kula keloyong-loyong gundul pacul-cul gemblelengan nyunggi wakul-kul gemblelengan wakul krempang segane dadi saratan wakul krempang segane dadi saratan gundul pacul-cul ini cah kene cah arek dhewe arek pala apa ya tetep bisa ya ora Iso palapa kok iso ngerti-ngerti orkes iki lho. Banyuwangi terkenal joget pinter. Nah, Umpama nek sing nembang kowe sing joget iso ora? ya sono ade wong tembang tung joget lho nun saya buli mbok ya pinter lho iki cindane 10 syarat Waranggone ya. waranggonone syarat nun sewu niki sinten Kae saka Nganjuk kae sing nomor 2 saka kono Itan. nggih. Sapa jenenge? Cil, Cira. diaturi Cil. Cira. Ayo Cil. monggo mriki Mbak lak munggah mriki monggo mriki lak munggah mriki monggo mriki monggo yo katuran nyanyi monggo mriki lah yo katuran nyanyi monggo mriki Dadi takoni. wah Wah, lha iki. ngalih mau timbangane kecipratan ngalih malah guyu Mpane cetuk dolanan mau piye guyu. Nek nakoni sing tenanan. Ya roh. Iki soalé putra daerah Nganjuk. Putra daerah Nganjuk. Bibit unggul yang ngene iki, Cil. Ya lak hibrida ya iki, hibrida. Ya iki agak ke depan sekidik Ninge Mbak Mia. Mbak Mia jenenge. Lah iki Dian. Dian sapa? Dian, lho piye ta Dian adike Temi lho. Sanes. Lho sing nyeluk piye? Lah nek nama panjangnya sapa? Dian Temi.
Iya iki temi iki lho. Dian karo temi. Nah celuk diantemi ngono langsung mlebu. Namanya asli siapa, Mbak? Mira. Oh, Mira Santika ya? Sanes. Oh, Sanes. Arti dari mana? Asli dari mana? Asli Nganjuk. Nganjuk. Oh, kalau aku asli di hati kamu. Jadi Lah. Tong kosong ngerayu. Lah mau apa iso? Kowe lak ngerayu Facebooker apa iso? Aku lho pinter. Lah, nek ngono ya pangananku to. Lah apa meneh? Mbak, selamat malam. Ya, selamat malam. Namanya siapa? Mira. Oh, Mbak Mira. Mbak Mira pasti bapaknya petani ya? Kok tahu? Karena kamu telah menanam bibit-bibit cinta di dalam hatiku. Kuntet iki kok sing bongko, kuntet mesti ra iso ya mesti. Kuntet mesti ra iso apa-apa iki kok. Ngomong ngono, bapak kamu tukang tandur. Ya. Gak iso wis. Tak mal lah kuntet ra iso. Mira, Dalam. diajak Nggih. sayangku, Nggih. cintaku, Dalam. rempelokku. Aku cinta padamu. Oh, Padamu. Saya mau tanya, Dek Mira, nggih. kartumu apa? Simpati. Simpati. Kalau saya XL. Oh, bodi lho berarti. Enggak apa-apa deh. Kok bisa XL, Mas? Kowe nyapa gini? Kartu XL enak to? Ini dudu ukuran klambi yo. Oh, kartumu simpati. Nggih. Saya XL enggak apa-apa deh, berbeda kartu GSM, yang penting nanti sama-sama di kartu keluarga ya. Ngele. Mira, Dalam. ya kamu di mana? Nyapa takon bapak ibu, Takon bapak iki nyapa? Takon dhisik ngumburine mesti Oh, enek. iya. Kowe iki apane ra percaya karo aku to kowe iki? Ayah kamu di mana? Di sini. Oh ya udah nih nonton wayang ta? Iya. Iya udah besok aja. Ngrayune ndi? Sesuk tak rayu sesuk aku ra iso apa-apa belas kok bapak karo. Nembang napa, Mbak? Mau nyanyi apa? Mbaknya wangenan ngono. Apa? Asmarandono Semarangan kemawan nggih. Wah, lah iki. Yo iki lho. Cah cilik iki wis cara kasarane umur sakmene iki wis Iya. lho nembangi ngono. Lah kok mesti ngerti umure pira? Lho. Lah niki to? Heeh. Niki dereng ngertos umur berapa, Dik? 15 tahun. Lah 15. Mbok tambah ono 5.000. Iki dadi 20. Kowe iki padane Ora ngono ne Mbak Mira iki lho apik ngene iki. Iya, Anakmu ning kudune dibelajari ngene iki sing wedok kae. Masih sekolah ya? Tasik. Kelas berapa? Kelas tunggal SMA. Lho, Cel kelas 1 SMA wis pinter ngene iki. Anakmu ya wis mbok warai nembang-nembang. Loh, nyapa? Lho iki saiki tak tukoni gamelan komplit to. Pelok selendro. Ora. Pelok tok. Ya sitok tok. Apa? Benang sitok. kanggo apa benang sih? Bakul es. Tung. Tung. Ngono kok tukokno gamelan. Ya penting lak sitok. Monggo Mbak Mira. Asmarandono Semarangan oke. Ya. Ya, coba. Nah, iki. Dadi calone iki. Cek. Ayo! Dawo lambemu aku kaget. Dawo lho rae dawo kula dawo. Iki ngono enek. Dawo. Kowe seruh aku. Iki ngono enek kencana wungu. Nggih lho Kuwi dadi apa iki lho? Minak gojing. Minak jinggo. Minak jinggo. Terusno ya, Bu, ya. Nggih. Yan. Dawo sing dadi aku. Piye to kowe iki? Lali. Enak ya Ya, ndek suara. nggih lho. Calon apik. Nggih. Calone wong dadi. Dadi napa niku? Dadi kembang desa. Tangane. Iso jawil-jawil. Aku wis ora kuat belas sak ngene kan. Terus Nduk. Nganglang jagat Karo nyawang aku. Ndang lek iso ndang jajal wani ora. nyangking bekar Tanganmu iki lho, Mas. Lah nyapa? Aja ganggu. Lho, aku ngene tok. Aku ngene kok.
Malah kleru nyangking bokong iki lho. Iya, lu aku ngene kok. Menak jinggo yo ngene iki. Balekne, Dok. Aja terpampang anu maksudnya suasana ngene iki aja nganti aja opo. Nyangking bokor kancanane Enak ya Yun. Nggih lho Rai. Alon-alon yo. Sing penting kelakon. Cemringis. Lah pripot. Terus nih. Kowe nyawang precel kok guyang-guyang to? Nduk. Nggih, Besar. anu nyawang Mboten niku kok aneh. nggih. Loh. Ya ta, bener diomongi ora percaya kowe. Ketoke gila Cil nyawang kowe. Omongi ora percaya. Mboten gila nggih. Alah mbok ngomong Lucu. lucu piye gila nek. Wis Mboten usah gila Mbak, mangke diumbah banyu anget resik pun. Lho, padane kacang apa piye kancane kok. mesti nyawang irunge sing mekrok kuwi jelas wedi. Oh tak ngene apa piye? Tak Sae kok, sae. Oh, sae tapi ning atine alah kok yo ngono mesti deh. Cayo. Jamu kaget aku lho. Godhong waru bolong tengah. Tegese napa itu Rai? Bocah ayo ora sapa mah. Oh, Iki ngaten. ngono bocah sik sekolah. Nggih. Terus nonduk. Heeh. Sini tunggu Napase barang ya dawa ngono kuwi Nggih. saiki. Kulino renang mesti, Nduk. Nggih. Oh, Nduk. Boten. Ora to. Iso napase dawa ki resepe apa to, Nduk? Ya niku wau. Apa? Tolak ndek sida dawa dadi. Mosok yo ngombe jamu tetepan. Yes beteng lah digathuk-gathukne kok ya ra iso. Enek jamune barang. Kula timbangane. Pangan, ya. Ya aku tetep tak pangan deh. Sing penting ora diwa ya. Heeh, dek dagelan harian kok. Ngono ke suwayem ngono pikirane. Sandang kelawan Aku rong tahun kas. Ya, entenono ya, Iya. rong tahun kas aku mesti balik rene neh. Lah nyapa? Ngelamar iki. Jajal takono Cil. Ukurane sandale takono. Loh ya, ukuran sandal piro, Dik? 36. Lah, Wis jane padha kuntet. Lho, kok padha karo kuntet? Pak aku 38. Padha karo bojomu. Arep mbok tukokne to? Hmm? Arep mbok tukokne. Ora. Lah kok takon ukuran sandal? Lah padha karo bojoku tak silih sandale. Ora modal. Alah nyamuk. Nyamuk lho Cil. Dadi mungkin nek iki lara linu tenan ya. Ayo, Dik. Tanganmu. Lho, Le. Lho piye? Ya ya ta diomongi. Iya, Le. Ini wis tuwek celuk Le. Le. Lah lak lelene semene iki lho patile sepira? Lek kok lek. Le. Om. Om, Om cakep namanya. om cakep. Iya cakep plek kok. Cakep lek diangkulmu iki. Ngono kok om Om cakep. mboten ning Nduk, kelas. Nduk merah. Nduk anu, Dalam. Nduk. Tak kono terayunan genti. Nah, Mas menek Percil. Zaman ngerayu aku. Nah, Mas Percil, Mas Percil, bapak kamu bapak kamu penjual ayam ya? penjual ayam ya? Kok tahu? Raimu kaya telek. Wah, sip, cocok, cocok. Jan, cocok. apik. Wis. Jan rayuane jan mempesona Jan. Apik, apik. Apa? Sesuk aja melok dalang iki. Ngapa kok iso aja melu? Timbangane raine awake dhewe ditelek-telekne. Nyale. Golek dalang liyane sing iki ae. Di Bali wis dibayar apa ora awakmu iki? Ya wis. Iya iya. Ya timbangane rai ditelek-telekne lho, Dak. Ya arep apa ngono. Ya ora Wong bapake jualan ayam. Kira-kira iki mambune parfum apa piye? Ya ora ya tetep telek. Kok guyumu penek nek nyak apa piye kowe iki? Mboten, les doyong guyung kula nggih to. Oh iya wis, iya ora apa-apa wis.
Nyeken, om cakep nyeken enggak apa-apa ya. Boten Om. Pengen. Aku didemok. Iso malah aku. Salah ra delem dadi menak jinggo kowe. Ya iku bagian Kemayune barang wis entuk. Sing omah tak tombokne tenan sing omah. Kok sembok tombokne? Lah piye wong ki suarane penake koyo ngene kono penyanyi elektron. Bojomu ki Bojoku sinden apa penyanyi? Penyanyi elektron isone nyanyi oplosan ora Iya ya bener, Cil. Wong bojomu ning omah ya bungkuk ae lho ijolne. Iya, senengane muni cantik memang acu-acui. Suarane mosok ngono kuwi. Bahasa ngopo ngono. Ya mbok ngomong biasa kaya iki intonasine kan genah. Cetha kata-katane ora bojoku. Cantik ngono ya. Mbok cantik memang aku akui. Jane kan ngono. Bojomu kemayu. Bojoku gak Kemayu ngono ya. gak percaya karo tukang son. Iya iya. Lah enak efeknya gak percaya. Cantik memang acu-acui. Tukang sone nowesu. Wis dikai efek bareng ora percaya. Ayo, Dik. Wong melek sabarna rimo Kadung tresna. Oh, kadang tresno. Ya iki seneng aku. Gila, seneng. Jadi aku lak dilebokne langsung digawe bara-bara biri-biri gak kena. Kok iso bara-bara Bal-balan apa piye kowe? Iya ben. Kadung tresno aku lho seneng aku. Ya, buka celok, Nduk. Jan. Lamat wis katon tejani yen bom berangkat teman jarang aduh wiragani sinawang tan yen besengut wimbo patut nyoto jatmi komrang ati man mestarinya kan lilo pisah sarekmo nadyan bebasane kalingan gedeng sak lembat nimas kaya mas kancatan rasa sengsami Yuk. Sing marahi sapa lho, Nduk? Nggih. Kathah Pak, Lah gurune oke. kathah. Aja pak ngono, mosok wis ketuweken apa piye aku iki. Wis Om. Oh iya, Om. Celun pak wis ora apa-apa koyo ngono. Mari ngelek mari ngenyek aku telek celun pak gak apa-apa. Gak apa-apa. Padha-padha rek. Iya. Ya. Pacane sarwa asri sroba tenegat damsah kemon iman wasma menyang
Isih. Iya, matur suwun, Nduk. Mira. Nuwun, Mbak Mira. Jan elok. Suarane sip. Swantene sae. Saya engko lulus SMA bablas nutukne kuliah ning isi Surakarta saya dadi. Akeh dadine. Jan. Nggih. Yen mulai boleh niku wonten. Niki wonten mangundhut, Mas. Nggih, monggo nderekaken. Diwaca ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu bojangik kula Suwardi RT penjaga koperasi karya Agung Lingkong badhe nyuwun lagon caping gunung dipun jenglengaken. Angka kalih Jula-juli Surabaya gending menika kagem kadang kinasih radio Jodipati FM. Ugi radio HNP FM Lingkong sugeng midhangetaken ingkang wonten dalem. Ugi sugeng mirsani ingkang wonten pendopo Kecamatan Lingkong. Monggo kita sedaya sami-sami nguri-nguri budaya Jawi. Cepak semanten Bu Cangik matur sembah nuwun wassalam. Saking kula Pak Suwardi RT. Nggih Pak Suwardi. Aping gunung. Iki wonten ndi? Iki sing enek duwite iki wacane. Kok endi ora enek. Minta gending Gerajakan Banyuwangi. Nggih, tibakno gending sambel kemangi. Gending ditujukan para penonton yang hadir. Kiriman gending saking Mbah Jan Cegek Lingkong. Matur nuwun. Nggih, Gerajakan Banyuwangi. Nyuwun sewu kagem Bu Cangik niki wonten bebingah kagem dagelan arta 300.000. Heeh. Wis tak lene kabeh. Nggih. Sing tanggung jawab sing nyekel pisanan. 100 ya, sumpah 100. Iki tulisane 300 ki lho. Kurang 200. Ora, aku ora eneng iki lho. 100 Mesti lho. kowe mesti Lho, kene ndelok tulisane lho, Cil. Tulisane 300.000 kok. Endi to tulisane iki to 300 ya? Sing iki. Iya. Iki disuwek ngene ae lho. Negara 100 lho. Sing 200 tak cekel tulisane. Rumah samu Gerajakan Banyuwangi. Iki lho. Ngene, bae. Nyuwun Gerajakan. Cara Banyuwangenan. Nggih, niku sing nembang sinten? Ya, sapa-sapa kena. Wah, Iki sing coba. Jenengan mon, sinten jenengan mon? Lah kesirmu milih ndi? Lah aku ya ser iki. Kok sama milih kuwi nyapa? Ya ben karuan. Lah wis dilokne kok mau. Dilokne apa? Lah sampean ngelokne saiki tak pilih bojone. Karuan apa Kowe kok ngerti kok bojone iki, Cil? Ya ngerti to. Lho ki mbiyen karo ngene karo aku kok. Piye maksudnya? Sik diurus. Ngene piye? Aja sembrono lho. Iso lho tak platok ndasmu dhewe engko. Iki kagungane Bu Cangik kok iso apa ngene iki? Piye to iki? Salipan wak sepeda iki rene tak salip. Ngene lho. Jadi tau ngene iki tau salipan ngono lho. Wala salipan. Salipan. Wis mak teratap. Lah ngopo sampean iki? Ya ngateko Bu, kayak anu legane ratine percil kae. Nggih. Ngalih. Iki sing wani aku tok iki. Weh. Karo bose ya. Iya. Kowe pecat apa? Bos, ini bos. Cil. Dalam Duwe sithik. Ditulungi. Ah, kuwi telu orang. Ngene iki lek ora aku ya ora gelem lho, Yang. Apa iso to? Ngene iki petingan. Jikuk toki petingan ngene iki. Jadi jebol kayon tancep kayon bareng Digandrung, Oh Cik. iya. Digandrung. Yur. Mas kontek, Mas Agi. Nggih. Duwe 100 Mas nggo sapa? Nggih, Mas Percil to. Oh ya apa-apa. Gopo? Iya, dia nyapa ya cari aku. Ning Solo kono ada sih. Napa? Ning Solo kono ada cerita. Pripun? Ya bintang tamu dagelan kaya sampean kuwi. Oh nggih, pripun? Untuk duit saweran 100 ya dikantongi kaya sampean kuwi. Nggih. Tekan omah setruk. Lah, Niku teng mriko. Teng Tuban nggih wonten. Apa ya? Dagelan entuk saweran lah kok dipek dhewe. Matine dadi mercon. kuwi ning Tuban. Tuban. Nang Nganjuk gak dadi opo-opo, nang kene gak masalah. Nang kene setahun. Kowe ya ngono, jenenge wong mati kok dadi mercon nih. Kowe ya enak. Lah ben wedi. Ben wedi. Ya, dibawani sik, Bu. Oh, wis mau. Oh Sampun. iya, langsung. Gerajakan Banyuwangi, coba kaya ngapa? Niki Joget ya? saged dijoget ini. Saged bisa. Oh, oke. Paton jarak 1 meter, ora entuk cedak karo sinden. Berarti Heh. 1 meter, Cil. Ora griaji ndas dulu, he. Griaji ndas dulu. Gaji lho. Biar kowe yo. Kira-kira nggo gaji kowe. ngono Wis salah. disediani. Salah dijak Jenengan barang. iki lho lek neng panggung rayu sinden aku meneng bae kok. Loh. Nah, kita. Berarti jenengan mboten apa-apa, Mbak. Enggak masalah. Ora apa-apa ning aja mak-mak ngono Loh, kuwi. lah ora lho.
di atas panggungnya ada kudu profesional. Oh iya. Iya bener. Jadi hati-hati sing ngono kuwi aja nganti sampai enek. Ngene iki ora oleh Jeng. Enggak masalah. Tuk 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 tuk. Diajeng Bidadi opo? Iki dadi apa sik? Damar Wulan. Damar Wulan potongane kok ngono kuwi lho. Aku sing pantes. Alah mosok Damar Wulan ndek. Iki. Aku. Ya sembuh dadi apa sing penting Aku dadi apa? Alah sembuh lah sekarepmu. Ketoprak, noprak. Iki Anjasmara. Anjasmara. Damar Wulan Iya. ketetuk ning gedhokan jaran. Iya. Lah jarane. Ayo. Napa? Ya cok iki kok. Kula sanjang pripun to? Iya. Niki Anjasmara Ah. kecethuk Damar Wulan ning gedhokan jaran. Lah jarane kuwi iki. Lho. Ah, Wis mlayu Lah, nyapa? maksudnya ngene lho rek, ya ampun, lir umpamane. Ayo, duduk. Diajeng Anjasmara. Wonten dawuh Kang Mas. Nyapong. Damar Wulan kok mengingis iki lho. Lah kono semermet ya Oh. rupanya. Yo sing total ra Profesional. Deloken kae diajeng. Basa deloken apa nek to? Sawangen kok. Sawangen kae diajeng. Deloken. Sawangen kae. Loh, bakul mari Mas akeh. Kowe nyapa Kok semalang ngurusi bakul. ketoprak. Mesti ngomongnya ngono kuwi piye ta? Diajeng. Terus Kene tak omongi. carane piye ta? Diajeng Anjasmara. Wis ora apa-apa ki Aku gak penak. Saibuh swarganing uripku to kalamun aku bisa nderbi bojoku kowe. Wis iso. Ya kaya ngono kuwi lho rol kuwi. Kalau monto sira wis nungguwi pokoke. Kowe omong apa ki lho? Lah seneke ngene iki ya ngene iki tetep lah diajeng Anjasmara. Injih. Tresnaku ora bisa luput, ora bisa wah marang sliramu diajeng. Dar. Min. Mintun tilun. Ketoprak. Apa ta kowe iki? Takokmu ki lho. Ngerti sapa? Sinten? Nuwun sewu. Kang Mas Seto wadining kumitir. Oh nggih. Damar Wulan. Nggih, Kowe caket marang sapa? Anjasmara. Anjasmara putraning sapa? Harya lu gender Kang Minulya. Nggih. Tak utus sapa kowe? Pados rumput. Yo kene kowe, Kok wani kowe? Wah, Gandeng marang Anjasmara. Ndati piye to jane? Apa? Tet, piye to tet? Bolo dhewe mbok ceki. Seto dalah kumitir pimpinane pemuda ning kene. Terus Len. Terus. Kowe tak terus kowe iki. Sambat to kowe. Sambat to kowe. Ya, Kang Tet, Seto. karo iki, Tet. Karo iki. Aja. Kang Seto. Tanggo silah aku. Damar Wulan kurang ajar. Damar Wulan. Sing keras. Nggih. Mendulu, mripatmu mendulu. Mendulu. Damar Wulan. Lah, yo kurang mendulu. Damar Wulan. Mendulu Kowe wong. iki kumiter apa wong buta? Damar. Iki Semedulung dulu. Ngene lho. Damar Wulan. Nggih, Kurang keras iki. Kowe ngerti yen kowe ning kene mung dadi abdi. Nggih, nuwun sewu. Abdi ana kepatihan. Nggih. Lah kok kowe gandeng tresno karo adikku Anjasmara? Menika Anjasmara Kowe ingkang iki dadi apa Wah, mungkin? banter-banter lah Antem. arek. Kowe pakaryanmu ning kene mung jaga jaran. Nggih. Lah kok kowe tumindak karo Anjasmara, Kowe kuwi dadi apa? Oh, nek dituturi apa ora? Kowe dadi ngenan. Nuwun sewu Bulimbok, iki Ah. dadi ngono. Kowe dadi apa? Aku dadi seto kumitir. Wong iki loro. Wes iki tak rangkep. Adikku seto. Nggih Kang Mas kumitir. Iso tak rangkep. Dobel ya. Tak rangkep. Seto. Kumitir. Pripun Kang Seto? Diajeng Ayo, rono ya. Anjasmara. Nggih, ayo. Aku seto kumitir. Injih. Hei! Oh, Rama, Damar Wulan. Ana apa Damar Wulan? kaduduk raos sing manah kula. Ngertos Anjasmara menika putra kumitir. jenengan. Damar Wulan gak krungu. Dinten kalangga menika dipun Apa pindhana Mas? kalian Seto dalah kumitir. Piye? Maju. Sapa sing midol? Mongko Anjasmara dipun Dipidana karo Seto kalan kumite. nggih Wah, adikku kumitir. kurang ajar nika. Jan, anak kurang Nggih, ajar. Seto. Seto kumite. Ter, dulu. Oi, Rama ora nrimakake. lho, lah kok nek bapake barang iki? Apa Kandhane jare Damar iki Wulan terserah kok. yen awakmu midana karo si Anjasmara.
Nggih. Kowe ning kene iki calone sing bakal ngganteni Rama ing kepatihan kene. Kowe iki dadi anak kudu iso contoh. Film ora nek bapake lho, Mang. Aja ngisin-ngisini Rama ya. Nggih, Kowe iki calon gantine Rama ya. Dadi anak aja kurang ajar, he. Hop. Tabu ya kowe iki. Jamar. Wes mbah. Kowe Sewu. non sewu. Apa direken awakmu? Iya lak nutukmu ki kene karo kene. Banyuwangi gak apa-apa. Pokoke aja nutuk bathuk. Kok iso to, Kok iso, Cek? Syaratnya ora nutuk aku nak kene gak apa-apa lak nutuk bathuk bahaya. Kok iso bahaya ya? Delon ya, iki lho, nutuk bathuk ya. Iya. Tet. Bendale kok banter, Tet. Dali banter. Balike banter malah. Nggih, dali banter. Lah kene gak apa-apa. Kene ora apa-apa. Lah ya? kene delon. Oh. Oh, iya ora. Banter to? Nak kene iki Ini mau ora apa-apa bendale kok mau banter. Jadi lah kene gak apa-apa nak kene. Nesu mesti. Jamar ulang. Opo? Iso. Jogetan joget mau aku. Mau aku ngonoan. Joget anu apa Kowe nyejake pinter-pinteran joget. Oke. Iya, iya. Oke. Saiki pinter aku apa pinter awakmu? Saksenono, Heng. Iya, iya. Yuk. Banyuwangi Ini, kudu ini. jogete apik. Iya. Ya. Gerajakan Banyuwangi ayo, Cak. Kanca-kanca duwe jolaras. Yuk, diatos. Kerajaan
ketoke sik pinter Cak Kuntet nek Pinter perkara dengkulmu, aku ngowos terus kok. Ngawas piye to? Ya ora muni kok. Wong genah jogetane Cak Kuntet contoni to Cak Kuntet Sing kleru ki awakmu. Kleru piye? Kok nyeneni tukang kendang. Nek tengen iki tak kiwa tung, nek ben ketok kompak, awakmu ben ketok rukun, aja dadi cagok. wong genah penak ngono lho. Ora muni. Ora iso Cak Kuntet. Iya iso. Tangan tengen lho, Jel. Lho, tangan tengen. Lho, iya to. Kiwane aja dadi cagok. Lho. Sopo ora? Wong kakune koyo ngene ya muni lho. Kudu ngerti, Jel. Muni aja dadi cagok. Lho, Jajak iki. Heng piye heng mau heng. tangan tengen. Tak Ya, ya, ya. tangan kiwa. Tung. Aja dadi. Dadi cagok. Sing Ngerti apa ora? Sing kaku muni lho. Enek teorine. Teori teorine. Teori jengkolmu, aku ngawas gak muni belas. Muni kowe iki. Yo mau muni sing terakhir gak muni. Muni. Wong kabeh krungu lak. Jajal Nek tengen iki munine kiwa tung. Ngono, aja dadi cagok. Delok ta delok aku iki lho. Aku lho delok. Bucane Tangan iso. ki muni. Kiwa ki muni. Aja dadi cagok. Bucange Yo limba iki ngerti. Piye to? kurang teori Cil kowe iki. Lah tapi, sumpah ya, wah aku gak muni belas. Lah, kabeh penonton ki weruh muni kok. Rungokno, nuwun sewu blembuk. Rungokno. Rungokno Iya, kupingmu iya, rungokno. iya, iya. Apa dia kena aku wong budek rungokno ya? Iki lho, lho. Oh, muni to. Tong muni. Muni lho. Isin aku dadian. Gak muni. Yo omong iki limbo ae ngerti kok. Iki lho sing apik mau contone. Ngomong ngono ae. Piye? Ora iso Ora iso, ora iso. Lah, Ngerti apa ora? Hah. Tangan tenen iku. Loh, Tak ya. kowe iki wong cengok. Tangan tengen tak kok iso awake sih, Mbok. Iso lali aku. Kowe iki mung menang kowe ganteng tok. diomongi tangan sik. Nah, awakmu ki ancene utek melorot. Mosok tangan ngene kuwi. Oh, iya rene kowe. Kowe nuwun sewu blembok wis ngajur malah suarane. Ya sing saka nganjuk ditampilke. Lah, nggih. Sik siji. Nggih. Mbak Nita. Nah, adat karo kowe adat. Karo awakmu aku tak kene. Hah, diladeni. Ki pesinden domestik nganjuk. Oh, nggih. Ngatur kapan, Nduk? Sing rada grengseng men Badhe suasanane mundhut. gayeng. Sekar napa? Kula nyuwun slendro kemawon. Oh, slendro. Ranggam ngimpi. Ngimpi. Ngimpekne awak. Sik, aku tak maca pamundhut. Oh Nggih. nggih. Mbok menawa sesuai karo pamundhut iki enek sing SMS pirang-pirang. Iki ana 16 SMS ingkang kula tampi nyuwun pangapunten. Mangke kula waca nggon gara-gara. Nggih. Caping gunung ki nduk pamundhute. Nah. Iki saka piyayi utawa saka Lingkong. Pak Supardi RT, penjaga korporasi Agung Lingkong niki sing disuwun caping gunung dijenglengke. Nah. Ya, coba iki. Nggih pun. Ya. Saben bengi. Nah, ning disuwun kuwi. Saben bengi nyawan Ora tak tung lho iki. Bayi Tim Pak kae. Urek jenengan. Tak tambahin nasindan ya, Cil. Men sing adek loro, Mbak Retno Cungpe. Ayo, Jong, ngadek aja, Jong. Ya. Yo, Cong. Yo! Bersama New Compe. Oh. Ya. Yo! Urek. Jogetnya ada, Cong.
para hadirin, para pemirsa. Delan telu padha kabeh. Kula tepang. Lho, kene nyedak rene lho. Kene lho. Kula tepangaken kula sak ketiga kula namini trio kerdil. Kita, lo aja kali gue enggak. Ya banget. Kowe bahasa Indonesia. Cah Jakarta kok hati-hati. Iya iya. lo gue. Lo gue nih, lo Cao cikok cikok. tahu sih itu. Bacok cikok pecit. Bacok. Tahu tahu. Paca polingkang. Apa weh? Wah, numpak becak tiba mekangkang. Limuliku. Apa kuwi? Ali-alimu, ali-aliku. Oh. Limu penget. Ya apa? Limu penget nyapa kuwi? Ali-alimu apik banget. Oh. Pikir aku wis neko-neko. Ya. Ya. Takono sik ta, Cik? Wi. Sakne kuwi. Umpama aku dadi karo kuwi Cil. Iya. Terus duwe anak loro cilik-cilik ngono. Ya tadi atas glundungne. Ayo. Mbak Bayu. Iya. Bahasa Indonesia kan? Indonesia takon Ya Indonesia. gini. Mbok menawa saya Menawa iki Cil, apa? bahasa Indonesia yang baik dan benar. ya. Mbak Yu, tadi saya tunggu di enggo-enggoan sampean kok enggak ada. Enggo-enggoan apa nih? Ini loh, tadi kan di dalam. Iya. Mbok itu lampunya dikakkan biar Kakak iki apa? Iso ora to bahasa Indonesia? Aku ra iso bahasa Indonesia. Kalau di dalam jangan sampai membawa lading gitu. latih gen nusuk sekolmu. Anu Mbak ya, Iya. apa itu? Caping gunung, zaman yang menyanyi, saya yang menjoget. Menjoget ya apa ya? Menari. Iya. Oke, aku akan coba. Oh iya dah. Jakartaanan, Cil. Aku juga akan mengertiin kamu. Itu dah. Ayo, sama caos sama kecap itu aja bisa. Nyapa caos kecap nih? Panggul bakso. Padane pentol. Yen memajang hambung karo janur kuning janur kuning janur kuning Ayo ho. janur kuning janur kuning janur kuning asalale Ayo dong. Cepet, aku gak tahan. Tahan dulu. Hei, kita nanti keluar sama-sama. Lebih enjoy. Jadi bocah piye tadi? Capek deh. Gonggleng loh mas. Gleng. Iya, tak Iya. geleng. Jengleng kowe no, Cung. Ya. Sik ora bareng karo sing jengleng. Sebetulnya Jengleng bareng iki karo lho. jengleng mencolot sih, Mak. Raketang Jadi. sakilan. Masa aku lo mencolot? Ndak Iya. apa-apa. Enggak apa-apa. Nanti kalau gogrok saya Ya udah, sapuni. kita gandengan terus mencolot bareng. Iya. Kita gandengan terus mencolot bareng-bareng iki basa apa iki lho. Kita gandengan dan mencolot bareng-bareng itu ya. Ayo, kita lakukan berdua. Ayo, tak tunggu. Oh, kita ada di Pulau Dewata. Ini maaf ya penonton, suaraku agak serak. Habis kemarin beladek berapa hari. Wah. Cil, Apa? Ya iki lho basa Indonesia sing ngagek tas anget Nyapa? bladek. Oh. Anyar tadi iki. Ya. Ya selain itu aku kemarin di Purwodadi kota aku sana. Iya. Aku banyak minum mari mas. Jadi Oh. serak. Oh iya. Ya enggak apa-apa sih kalau Mas juga serak tapi jangan bladek gitu. Bahasa kok bladek. Aku ora gadek. Purwodadi Karangasem melu kuwe.
Gimana? Terasa nggak? Asik. Jane nyapa to, Cel? Aku juga udah puas. Rasakan nyamuk. Ah. Oh, Min. Mindun dulu. Guna. Piye to kok kowe ra bareng? Enak, tak abani sing penak. Guna. Wah, ora des ora enek. Aduh, Kasep. Kasep. Malah koyo kambile ceblok lho. Lah, malah kakean kuwi. Maaf ya. Anak-anak itu lo Kasep. Kasep bahasa opo? Ben tetet Nguyu Purwodo. Yo, Pernita Genti. Nggih, Ya ta. kok. Nah. Pacita. Ayo, kono ae ya yo. Nggih, lurae. Makasih. Matama. Sama-sama kama-kama. Tamamu. Yo, Genti, cungwe. Ah, becah ngono rek iso woro barang. Dindingannya abang. Aduh, abang ijo. Tintingannya abang. Tintingan yo gendar kok abang. Lah iya, tintingan abang. Panas enggak? Panas. Aku dari tadi udah panas. Kamu panas apa enggak? Aku hot enggak? Hot banget gitu loh. Kita sama-sama kompor gas. Mereknya opo kan? Kompor pas ngono gedene. Politron. Rono. Kompor gas apa liter? Ayo ben enak yo kuwi, gelem ra gelem yo kuwi. Janjine Piye pas Janjine kepiye aja nesu-nesu, aja mepet-mepet. Orang oper. Mas Percel. Coba deh kamu pejamin mata kamu. sekarang Iya, aku tidak bisa mengatakan kata-kata. cepet. Gelap nggak? Gelap. Segelap itu kalau hidupku nggak ada kamu. Mbak Yu dagangan ini lho. Sindan bukan bakul kacang ya piye. Ngono kok iso rayu barang iki. Lho, ya iki apik ya ngene iki. Ayo silakan nak. Panas udah. Malah enak. Udah tak giles ya. Udara panas, aling-aling-aling, capek, gunung. Hei, kamu jangan ke situ. Ah, jahenya mau dibawa kemana? Sini aja. Jahe. Jika usah jahe kita, Cel. Lah kuwi mini-mini koyo gedang kluthuk. Yang penting Iya. aku seksi. Seksi, Cel. Seksi, Cel. Iya seksi kayak
anu apa ki lemari es 2 pintu. Ya. Nggih, mangga bocah. Ya. Wes Bocah sudah bajang. dibuat. Ya. Ih, kamu alay banget sih sampai itu. Sampai segitunya ya. Kita kan anak sama-sama Purwodadinya ya. Kita sama anak-anak Garang Asemnya. Natyan waton sarata Wes lho. Gak pas belas aku. Nggih, terima kasih.